Jadi uang rata-rata ilmu ini separuh lah. Jenis-jenis separuh itu diulang ngaji terus ini. Jadi aku rata terdas mesti separuh itu mau. Mokal uang ini rokok kok wiridan. Lu kudunya kejat-kejat yang mokal. Kudunya yang mati. Plek langsung panasnya yang ada. Mulanya saya milih wiridan apa milih kejat-kejat? Milih wiridan. Nah, mergo. Kalau ini apal Quran yang mesti tenang. Hisab paling berat itu naik Allah dawuh. Fal yawma. Nansakum kama nasitum liko ayomikum. Sebagian ayat ngedaksana nasuwoha fanasia. Mereka lupa Allah, akhirnya Allah melupakan. Nah Allah gak nyebut jenengem. Wah itu sentek, neraka ya serah nyebut. Malaikat serah nyebut, wes ini neraka nasyam mansia. Selawasilah. Tapi nak kue cek nyebut Allah, Allah nyebut kue. Nah Allah nyebut sampai yang ning akhirat, mesti direspon malaikat. Gak wani malaikat-malaikat nyebut wong yang disebut Allah. Masalah ini rokok kok Ruhin Wiridan ya Hanan ya Manan. Mesti Allah dawuh. Abdi kaula aku iku nyebut jenengku. Jenenge Ruhin nyebut aku ya Hanan. Wah, wis malaikat sak mengisor sak mendhuwur mesti respon di to jenenge cakriting sing sik wiridan. Mesti dicari. Wis ora mungkin ora tak jamin. Mergo sawe dawuh fadkuruni azkurkum. Enggak ngeling aku ijek eling. Cuma ya mau kudu ijazah, memang spesialnya pas di neraka itu memadone ya Hanan. Ya. Ojo liyane ora pas pokoke budi iku ya Hanan. Dan kemungkinan masuk neraka tinggi karena itu ijazah. Ijazah seperti ini harus lebih diperhatikan. Karena ini solusi no. Solusi. Lho kula ya siap-siap banget. Cuma kula nu yakin ana hadis sopo wong ngapal Quran niku ora bakal mlebu neraka. Nah kowe arep pati apa? Ya tapi nak delalapen pun neraka, delalape mati paringi lali. Iku dinali lawai dhewe loro jiwa. Ya repot nanti. Di kulon bolak balik ngaji teng mriki teng Bojonegoro cerita pangeran itu cara ahli sunnah lan fi hakikatil amri tetap yafalu napa maya. Pangeran ra iso ditunduk nombe amandemen konstitusi UUD tidak bisa. Pangeran tetap sifat abadi yafalu. Yo wes. Gak iso kowe ngatur pangeran terus menurut undang-undang wong nak mati wes ora iso nambah amal. Ya nak pengiran ngersakno iso ae wong nyatani jek ono istisna idza mata belum adam ing koto amalku illa min salasi. Sedakotin jariyah. Sedakoh sing mlaku. Mlaku ku ya ora ono. Kadang kowe ono wong seneng rokok banget padahal bareng mekru. Nak ora rokokan stres, bareng mbokai rokok pikirane padang. Baru kae padang kowe megat bojone ra sido. Ya wis akhire dadi apike. Padahal sedakoh bareng opo mekru. Yo nak pengiran ngersakno ditampa ya bareng mekru yo. Kaya ana wong biasa lonte nakal. Wis lonte nakal wis ditulung ora pitik ora kucing kados asu sing ditulung ning kados. Nggih mboten. Ning kados sing ditulung asu apa pitik? Asu. Dene pangeran rido padha ditulung. Asu. Tapi ora usah mbok mafhum-mafhum mau tak rumah asu ora iso. Repote pangeran ngene ora kena diatur. Bayang ning kados contone asu, wah nulung asu sitok wis swarga. Nak asu 10. Ora iso kok doplek-doplek. Agama kok mbok kiasno. Ora iso pangeran kok mbok. Ora iso. Sing jelas ana hadis-hadis sahih kaya nek kon mlebu neraka tak ijazahi pokoke kudu mlayu cepet. Niku jelas sing hadis sahih. Jadi wonten tiyang nu kali wonten neraka. Ngrungokno ben. Dadi ben duwe sekian solusi, nggih. Sekian solusi ngadepi napa? Neraka. Tenggene kitab Ihya juga di kitab Musnad Ahmad itu diterang. Dan kitab Buroja, saya ulang-ulang terus teng kitab Khilya, banyaklah rawinya itu. Ada dua orang itu sudah di neraka lama. Ayo wa wiridan ya Hanan ya Manan. Akhirnya walhasil diangkat pangeran. Pangeran itu senangane beda. Wis karwan ning neraka iso ditentas mesti tak kok ngene tok. Je malaikat jupukno wong loro, dijupuk je dalam keadaan dikerangkeng. Dikerangkeng je dibelenggu. Tokno jare pangeran ditokno. Matur pangeran. Pangeran mau takok ngene to. Piye jeng rokok iku piye? Ngarwan rokok ditakok. Ya jape ya tenang ya. Ya Allah sarro makanin ora ana nggon elek kados napa. Wis ngono to. Terus pangeran dikongkon. Wis nang balik. Balik melayu. Melayu meron rokok. Semangat to pokoke. Terus pangeran lho kok semangat jeng melayu takon rokok semangat. Gusti kula zaman teng donjo jenengan perintah mulai elek. Sering jenengan perintah kalau ora cepet-cepet kan sholat boten cepet-cepet kan nabi kok kapok gara-gara boten cepet-cepet
nuruti perintah jenengan akhirnya mlebu napa neraka. Saat ini jenengan sing perintah, kula cepet-cepet kapok kula nentang jenengan. Mulai akhirnya Allah baru swarga jeneng swarga perkara. Mulane ki ada kan mlebu neraka lelet. Ning donya ora nurut, saiki ora nurut bisa tendang. Paham ya? Yakin ya? Pokoke akhirnya mlebu neraka melayu. Melayu marang neraka maksud ora cukup. Siap Gusti sesuai perintah kowe. Wah, kon. Ya, gremen bener kok siap Gusti sesuai apa? Perintah melayu. Kok caiki baro gawe melayu di suwara pengiran Gusti kula teng donya anggere jenengan kongkon gak pati tenang. Saniki kula mboten kepen bantah yang kedua. Di bener kok. Engko swarga. Ibu ijazah ya, kan bener kok. Melayu kok ya. Kok saplengan anu melayu. Nganti kecemplung. Terus yang kedua, ayo dong, pian rokok, gih elak Gusti. Ya sebaliknya ini rokok, balik melengah ini pengiran, sebaliknya pelengahan. So. Kenapa pelengahan? Ulo ini buat nanti nyongkok Gusti. Pas dengan nimbalin beriki terus kan balik. Ulo mau nyongkok jiran dibalik, jiran bebas lah saking mau rokok. Tapi jari pengiran, iya gue lebih ada suarga, mereka khusnudan sampai aku. Ya pilihannya lo rotok, iya aja, gak pilihan dia, isi gue tok. Sing ada yang riwayat, gue melayu atau pelekaan. Khusnudan. Lama-lama uang raisa utang jasa sampai ulama, tetap utang jasa kan. Gue sebenarnya suarga, gue nganggur resep ulama sing ini. Gue mutasir.